bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Ngeboti sampeyan dong. Lek rabar na ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dik Niken Salintri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu. Ya. Nggih, bagus Ndara. Sumangga langkung rumiyin sakmenika kula gandeng tangan sampeyan sing tengen kula kanthi tetugur nggih Gus. Tetugur sesirih cegah dahar kelawan guling awit menapa? Awit ratu utawi pimpinan pemimpin menika kudu kuat prihatine, kudu banter sing dadi tirakate. Dimene mboten wonten suket godhong ingkang anyrimpeti krikil watu sing nyandungi lelakon sampeyan. Mangkono wa Semar. Inggih Gus. Iya, yen pancen kaya mangkono Gatotkaca mung manut wae wa Semar. Sumangga. Kula kanthi mlebet wonten madyaning wana Parasara. Sakmangke jengandika Ndara Gatotkaca kula kanthi mlebet wonten ing alas Parasara. Tapa brata nyedhak kalian sing kuwasa. Mangesti sawiji marang Gusti Kang Maha Suci. Barengi sintrang samirana. Mugi-mugi anggen paduka dados ratu ing negari Pringgandani ing benjangipun sageta kalis saking Sambikala menapa kemawon Ndara Gatotkaca. Sintrang samirana kentering mare pamikan guru ing barang sinuntun ing manon apa ing welakon sintrang samirana kentering mare pamikan guru ing barang sinuntun ing manon apa ing welakon sintrang samirana kentering mare pamikan guru ing barang sinuntun ing manon tumata ing welakon.
sentir lenga patra Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing setinik-tinik, nduk anakku sing ayu-ayu dhewe. Anakku Limbuk, ana dawuhmu apa, Mak? Nimbali karo aku anakmu Limbuk. Leren sawetara, leren ora ketang sak kemprangan yo, Nok. Heeh. Perkara lakon Gatotkaca Winisuda utawa Gatotkaca Ratu mengko kena ditutuke sak rampunge Limbukan. Heeh. Ning sing wigati aku karo kowe anakku Limbuk ngaturake apa to wigatine aku karo kowe marak tinimbalan sowan ana ing bengi iki. Oh ngono ya, Mak. Iya. Ning sadurunge ngaturake tembung sing akeh-akeh kang sarta ngaturake tetembangan kang maneka warna. Heeh. Luwih dhisik anakku Limbuk tak gandeng tanganmu tengen ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Iya. Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, Hyang Widiwasa. Oh ngono ya, Mak. Ya mung merga keberkahan kang sarta nikmate, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Iya. Saengga aku karo anakku Limbuk bengi iki
bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Iya mak iya ngestokake dawuh. Iya. Lah banjur bengi iki janjane mengeti adicara apa mak? Piye? Bengi iki mengeti adicara apa kok katon leh gayeng gumarenggeng. Iki ngene ya nok. Iya. Bengi iki acarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Ya kuwi bersih dusun. Oh, bersih dusun. Utawa nyadran utawa ana sing ngarani sedekah bumi. Iya, nek daerah loran ngarani manganan, ana sing ngarani rasulan, dan lain sebagainya. Lain-lain penyebutannya ning pada intinya sama. Oh, pada intinya sama. Pada intinya sama, ya kuwi ucapan dan ungkapan rasa syukure para warga masyarakat kang dikunjukake dening Gusti Kang Murbeng Dumadi. Oh ngono. Dadi bengi iki adicarane bersih dusun utawa nyadranan. Bersih dusun utawa nyadranan. Ya. Lah banjur sing gelar ya kuwi para pepunden-pepundenku. Para warga masyarakat pepunden ingkang lenggah mapan ana ing dusun Keranggan no. Oh dusun Keranggan. Dusun Keranggan. Desane Kampung Baru, Tanjung Anom. Kadipaten Nganjuk. Iya. Iya mak iya ngestokke dawuh. Mula awake dhewe wis sak pantese, wis sak trepe, ya kuwi ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak ya mak. Iya pancen bener kaya mangkono no. Ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk sapa wae. Nuwun inggih punika kunjuk dumateng para warga masyarakat ingkang mapan lenggah wonten ing dusun Karanggan. Iya, utamanipun ingkang dipun pandhegani Bapak Kades. Oh ngono. Kades Kampung Baru. Bapak Susilo Dwi Prasetya ingkang minangka lantaran utawa jembatan awake dhewe bisa sowan ana ing kene no. Iya ngestokke dawuh. Uga ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk para undangan, tamu-tamu undangan ingkang winengku kinurmatan ya mak. Pancen bener kaya mangkono. Sapa wae undangane? Wah akeh kok no. Iya. Wiwit mau sore wis kepareng rawuh. Iya. Ingkang nyepeng kendho kencenging Kadipaten Nganjuk. Iya. Nuwun inggih menika ingkang sampun kula anggep ngadidene bapak kula piyambak. Oh ngono ya mak. Sapa ingkang winengku kinurmatan Bapak Bupati Nganjuk, Bapak Marhen Jumadi. Sekalian kelawan Bapak Makil Bupati. Iya, Mas Tri Hendi Cahya Saputra. Sing wis dianggep kaya mase awake dhewe. Pak Marhen kaya bapakku, Mas Tri Hendi wis kaya masku dhewe. Oh ngono ya, Mak. Iya. Uga rawuh mau yen ngendikane Bapak Bupati AG3. Iya. Ketua DPRD Kabupaten Nganjuk. Bapak Tatit Heru Cahyono no. Oh iya. Uga tamu undangan ingkang sanesipun Bapak Anton Kusuma, Bapak Muhammad Bintari, Bapak Fauzi, Bapak Camat, iya, Bapak Kapolsek dan Ramil dan lain sebagainya sing ora bisa disebutake setunggal mboko setunggal ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan wis paring keberkahan marang awake dhewe sak kanca, wis berkahi awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata anggoning paring lelipur gelar hiburan bengi iki ya Mak. Pancen kaya mangkono kok no. Iya. Alhamdulillah iki janjane awake dhewe main ana ing dusun Keranggan iki itungane dadak ya Mak. Oh dadak no. Ana ing jadwal wulan Agustus nalikane bagian manajemen Sanggar Seni Astabrata awal Agustus kuwi ngupload jadwal bengi iki durung ana. Oh tanggal iki urung ana. Iki termasuk acara dadak. Ning disembadani. Oh disembadani. Karo Bapak Kades disembadani karo Bapak Kades Bapak Susilo Dwi Prasetya. Supayane awake dhewe sak kanca bengi iki ora oleh leren ning omah. Ngono. Ora oleh leren ning omah. Kudu tetep mangkat, kudu tetep melek sewengi. Oh iya.
bot-bote nampa dawuh, bot-bote nampa dawuh. Iya, Apa meneh kaya ngene iki sawangen to, Nduk? Iya. Yen wis wayangan ana ing laladan Nganjuk, heeh. Wong Nganjuk kuwi minded nyang seni lan kabudayan utamane wayang kulit. Iya, Ketitik para pecinta seni dan budaya wabil khusus Sutresna Ringgit Purwa bengi iki tumplek-blek dadi siji ana ing dusun Keranggan. Oh ngono. Kaya ngene iki wayang kulit, kaya ngene iki sing diuntungkan ora mung pelaku senine, ora mung pelaku senine. Dadi sing diuntungkan, sing kecipratan rejeki ora mung dalang, sinden, pengerawit, pemusik, ya. Ora mung pelaku senine, nanging uga akeh sektor sing diuntungkan dengan pagelaran seni dan budaya. Oh ngono. Contone ya kuwi tero panggung uga entuk kecipratan rejeki. Iya, sound system durung bakul-bakul sing ikut andil mengais rejeki ana ing jaba kono. Kae ya melu kecipratan rejeki. Oh ngono. Dadi dalam satu pagelaran wayang kulit, satu pagelaran seni dan budaya, kuwi ekonomine meningkat, UMKM meningkat. Berputar no. Oh iya, Dadi ngene iki sing merasa diuntungkan akeh no. Wah iya mak iya ngestokake dawuh. Iki acarane bersih dusun lan uga ngepasi bulan kemerdekaan sasi Agustus. Iki masih dalam rangkaian ya kuwi isih bulan kemerdekaan sasine Agustus. Iya. Acara bersih dusun kok ngepasi wulan Agustus kuwi ibarate kaya tumbuh oleh tutup. Oh, tumbuh oleh tutup. Bersih dusun wis ngarani kok no. Ya, bersih kuwi resik dusun wis ngarani. Aja mung ngresiki sing dadi dusune wae, ora mung ngresiki sing tata lair, ning atine para warga masyarakat yang mapan ana ing dusun Ngeranggan Sumrambahe Kampung Baru uga melu diresiki. Iya, selama 1 tahun introspeksi diri, kira-kira duweni salah apa, duweni kaluputan apa karo tangga teparo ya, Mak. Introspeksi diri, mulat sarira angrasa wani. Oh ngono. Yen kirane duwe salah, becik pangucap utawa tindakan sing ora meranani penggalih tangga disuwunke pangapura. Oh ngono. Dadi sing diresiki ora mung dusune secara lair, nanging kandas tekan batine uga melu diresiki. Iki terdapat nilai ya toh, guyub rukun gotong royong. Ternyatane uga ngepasi sasi kemerdekaan. Iya mak ya ngestokake dawuh. Persatuan dan kesatuan kudu tetep prioritasne no. Iya ditengenake. Beda agama aja nganti gendra, beda panemu aja nganti tukar padu, beda pendapat aja nganti pegat. Iya ngestokake dawuhmu mak. Sing baku ndonga ya mak, sing baku ndonga nok. Ndonga ana ing adicara ya kuwi bersih dusun kang kagelar dening para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun Keranggan ngaturaken panuwun Bapak Kepala Desa ingkang dados lantaran. Iya, biyung arep ndongake apa ana ing adicara bersih dusun kang kagelar dening para warga masyarakat dusun Keranggan bengi iki, Mak. Dongaku Mbah Nyumili. Oh, dongamu Mbah Nyumili. Muga-muga dalam sak rampunge adicara ya kuwi bersih dusun utawa nyadran kang kagelar dening para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun Keranggan, sak rampunge seluruh rangkaian adicara, muga-muga warga masyarakat Keranggan pendak dina dusune saya temata. Allahumma amin. Pendak sasi rejeki tansah Mbah Nyumili. Allahumma amin. Berkah barokah ya Mak. Pendak tahun rezekine tansah tumurun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Satemah dusun Keranggan dadi dusun sing badatun thayyibatun warupun ghafur, gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja, sembodo ingkang jinangka, rahayu ingkang tinemu, basuki kang kaesti, gagah ingkang jinangkah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Yo. Surak sempiang bareng tumandang tak derekke, Mak.
walolo Rame-rame mlebu pasar rebut karo samar yen kalah dhisik anu buka pentas-pentas tabrakan kode mentong selak merobat kulit dewek sing ayu esemean Gowo rasa ati uripane Angudari tias reriwut ora wedi ora hati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumaladi tanwanti pinardi ploko kacurnan kang hambek juti ing ladalah iya wangsuk sema mangadi luwih payung ana marang Brajadenta sumrambahe para warga gung kang mapan ana kasatriyan Glagah Tinunu. Ora maos kaget jroning batin dene kasatriyan Glagah Tinunu sak mangke kerawuhan warangka ngastina Paman Patih Harya Sengguni. Ingkang menika paman sak sampunipun lenggah kanthi satata kang putra kula pun Brajadenta namung arsa ngangklungaken jangwa nilingaken karana nenggara mentah sabda pangandikanipun paduka Paman Patih Harya Sengguni. Brajadenta tekaku mapan ana kasatriyan Glagah Tinunu kene sepisan mertuwi marang kawilujengane si Brajadenta sumrambahe para kawula ing Glagah Tinunu. Dene kaping pindho pun paman mung arep nak yenake kabar kang sumebar pawarta kang warata. Apa bener putraku Sri Brajadenta bakale kawisuda jumeneng patih ana Pringgondani nggih paman lakar kaluhuran pawarta menika leres
Mbok menawi kula badhe kawisuda jumeneng patih ing Pringgondani. Dene ratunipun inggih ponakan kula pun Gatotkaca. Dadi kabar mau ora kleru ya, Nggir. Mboten Paman Kosik. Ora ateges pun Paman iki nyampuri urusane negara liya babar pisan ora. Nanging pun Paman mung kepengin neliti kanthi permati. Gatotkaca bakal kawisuda jumeneng ratu ana ing Pringgondani dene patihe si Brajadenta. Iki mau kabeh saka panemu lan gagasane sapa, Nggir? Nuwun inggih Paman. Sedaya kala wau awit pirembakan saking kulawarga Pringgondani miwah kulawarga para Pandhawa Paman. Musik, lah panjenenganmu didapuk dadi patih ana Pringgondani iki ya trima. Rumaos bejo kemayangan Raden Patih. Dene kula tasih dipun paringi kapercayan kinendombani ponakan kula pun Gatotkaca. Musik. Ana tetembungan aja kesusu mundhak kesluru wekasane kleru. Ngene ya Brajadenta. Ora ateges pun Paman kuwi gawe urup-urup babar pisan ora. Ning pung Paman mung arep matur witing klapa sak lugune. Dene kowe sarujuk ya syukur, dene ora ya ora dadi baya pangapa. Ngene ya Nggir sumurupa. Sak temene senadyan to Pandhawa kae kondang satriya kang sekti mandraguna, nanging Pandhawa kuwi wong sing julik lho, Nggir. Pandhawa kae wong julik. Mula kanggone Brajadenta mesti ora krasa yen diapusi karo para Pandhawa. Merga Brajadenta kowe kuwi wong jujur, kowe kuwi wong lugu Brajadenta. Paman Sengkuni, paduka Paman Sengkuni saged ngendika ingkang kados mekaten, menika ngagem dasar menapa, ngagem wewaton menapa? Lho, ndadaktaken to cah iki. Negara Pringgondani kuwi tinggalane swargi Kang Rama Prabu Tremboko. Prabu Tremboko seda sing mateni Prabu Pandu. Pandu kuwi sapa to? Pandu kuwi bapakne Pandhawa. Banjur Prabu Tremboko kagungan putra 7 cacahe ya kuwi 1 Arimba, banjur Arimbi, Brajadenta, Brajamusti, Brajalamatan, Brajawikalpa lan Kalabendana. Saiki aku genti takon. Kakang Arimba kae mati sing mateni sapa Brajadenta? Ingkang mejahi Kakang Mas Arimba nggih Kakang Mas Werkudara. Banjur Mbak Yumu Arimbi dirabi dening Werkudara sing mateni kakangmu anak-anak 1 Gatotkaca kuwi. Inggih Paman, Nger. Yen manut pakem lho iki. Manut pakem pustaka Raja Purwa. Kudune sing menang gumanti ratu kuwi putra kang mijil lanang. Dadi sak sedane Kang Rama Prabu Tremboko disambung kakangmu Arimba. Kuwi wis pas, kuwi wis bener. Sak banjure, sak sedane kakangmu Arimba sing jumeneng ratu ki kudune kowe. Lah kok malah si Gatotkaca lho. Gatotkaca kuwi sapa? Gatotkaca ki mung kapernah putu, tur maneh Gatotkaca kuwi turun saka wadon, ora turun saka lanang. Lah kok lancang arep dadi ratu iki lho. Ya bener, Arimbi kae Mbak Yumu, ning nak anak wadon dadi ora menang gumanti ratu. Janjane sing menang ki kowe Brajadenta. Yen kowe ora gelem lagi adimu Brajamusti ya kena, Brajalamatan ya bisa. Ha kok malah si Gatotkaca iki lho. Kuwi cetha yen ginawe gawe nyebrang saka pakem. Mula mumpung durung kebacut, ayo saiki dipikir bareng-bareng. Kabeh mono sejatine wis dadi sanggit rungsiting para Pandhawa. Supaya Pringgondani kuwi dadi negara jajahane para Pandhawa. Masa kowe ora krasa ta Brajadenta? Kowe kuwi telek dibungkusi, mripatmu melek ning kowe kuwi diapusi.
Kowe diem-yem dadi patih supaya ora ngundat-undat kalungguhan Ratu Pringgondani. Gur derajat patih iki badokan apa to? Patih iki badokan apa ing ngatasé sing menang dadi ratu ki kowe. Ning kowe malah trima dadi kesete bocah wingi sore si Gatotkaca. Apa kowe wedi, Ngger? Kowe wedi karo si Werkudara? Werkudara kae upama kewan, kae iki kewan jaran, katone sekti, katone rasa, ning bodho gampang dikendhaleni. Paman Sengguni paman, piye cah bagus? Sejatosipun kula menika inggih sampun mendem rasa serik dumateng para Pandhawa paman. Utamanipun Kakang Mas Werkudara. Nanging upami kula badhe mbalela, ibaratipun kula gajah sampun boten gadah lali, ibarat manuk sampun boten gadah swiwi paman. Aja nglokro ya cah bagus. Purwa dadi kutane sing dadi ki bukti lan nyatane kok le. Sejatine sing gedhing ngeburu sengit karo Pandhawa ki ora nggur si Brajadenta. Sing pengin mateni Werkudara ki ora nggur kowe, aja rumangsa ijen ya cah bagus. Akeh kancamu kok, Gus. Kelebu anak Prabu Duryudana. Lan Kurawane kabeh kae kuwi ya ngalap patine Pandhawa kok, Ngger. Mula, Gus, yen sliramu kepengin njaluk baline negara Pringgondani, para Kurawa sing saguh mbantu anak Mas Brajadenta menapa saestu paman badhe ndukung Brajadenta menawi kula badhe mbalela dhateng Pringgondani paman. Lho piye ta? Saksuwene aku iki urip ana sejarah pewayangan, Sengkuni apa tau goroh to, Ngger? Sengkuni iki apa tau mbujuki, ora tau. Sengkuni iki patih paling jujur dhewe ana jagate pewayangan. Tur maneh aku iki wis tuwa, Ngger. Aku iki wis menep, sing tak golek iki apa to, Ngger? Brajadenta. Agyat ore sangape rangu. Ore nanggul kinempit kempit. Do sangarat naning bawana. Iwa si tukang walang ati, iwa si tukang ngena sing tias, iya si tukang kutu kering. Lagi cawawan sabda kang semewa gegering pasewakan. Dadak praptanira Raden Kala Bendana repepeh gawe cingak ingkang samya mulat. Buta Pandhawa tata Katiwisaya, Indriyaksa Sara Maruta. Kawana Pana Markana, Samirana lan Warayang, Pancabayu. Ong Kakang, aku sing teko Kakang. Lagi cawawan sabda rekang sumewa,
gegering pasewakan kathah samyana harga abit pasakali mandabik sira beto ing ira duni dumawaing tawang-tuwang aja kaget aku adimu kono bendana sing teko ya Kakang padha becik sak tekamu kala bendana ya Kakang tekaku manggih rahayune skala wah kaget aku Kang bareng aku tekan kene kok enek patih minulyaning jagat utusaning pangeran manggalaning para gentho-gentho iblis sengkuni ning kene Kang oh lah lancang cah iki ngelokne wong sak penake dhewe adiku kala bendana piye Kang ora perlu takon swasana glagah tinunu yodi sing baku sakwise jenak lungguhmu ana parigawe apa sira sowan ngadhep marang pun Kakang ngene yo Kang sowanku mrene sepisan tilik marang Kakang lan kabeh kadang braja sing mapan ana glagah tinunu ngaping pindho aku dikongkon Mbak Yu Arimbi kowe Kakang sak sedulur braja ngabeh enggal tak derekke menyang Pringgondani ayo padha ngestreni anggone Gatut bakal diwisuda dadi ratu Pringgondani Kang kala bendana piye ora susah dadak diparani aku wis ngerti kewajibanku mula kowe ndisi ana laku mengko genti aku sing nyusul marang Kadang Prasyadi bareng kelawan Patih Sengkuni kusik kowe ngucap saguh ning tak sawang polatanmu kok suntrut lan basamu ngusu to Kang aku ora ngusu pancen wis dadi wateke Brajadenta ya kaya mangkene iki aja nduga sing werna-werna ya kala bendana aku ora nduga kira kok Kang ning nyuwun sewu lho tak aku mrene bareng Patih Sengkuni iki mau jujur jubriya rasane atiku kok Kang wanti-wanti welinge Mbak Yu Arimbi sedulur gek ndang mlumpuk ngono kuwi Gatut Kaca diwisuda gek syukuran nyambung lan ngrakatke seduluran utawa silaturahmi aja nganti pedhot seduluran merga medhot seduluran kuwi bakale kedosan lho Kang Sengkuni mrene iki atiku ora penak kok Kang ngelingi lelakon sing wis-wis angger ana Sengkuni mesti kesruh Sengkuni iki senengane mbok nglincipi parang apa-apa ngobak-ngobak banyu sing wis bening karo gawe untran-untran sumber penyakit kok arep kok jak ning Pringgondani iki apa ora kok bunuh diri to Kang kowe aja duwe pikiran sing rena-rena le kalau bendana ora duwe pikiran rena-rena piye gelandangan politik kaya kowe kok kono ora mikir rena-rena kala bendana piye Kang tuk sumbring dredah iki ya mung Mbak Yumu Arimbi kae sak lengsere Kakang Arimba dadi ratu kenang apa kok sing gumanti keprabon kok malah si Gatut Kaca dudu Kadang Braja liyane kuwi cetha yen Mbak Yu Arimbi kuwi wong murka Mbak Yu Arimbi wong malak kurang penak piye Kakang Werkudara kurang mulya piye Mbak Yu Arimbi gene wong-wong tuwek ora nguman-nguman hadine bandane wong tuwa dikukui dhewe wah masalahe kecekel Kang wisan wah wis penyakit elek mongko kandining tumuwa salami mung awas eling lukitaning alam
Aku wis ngira, aku wis duga mana yen to adimu si Kala Bendana ora bakal narimakake yen to anak Angger Brajadenta bakal mbalela, bakal gugat ana ing negara Pringgondani. Inggih taman, nanging sampun bunder ingkang dados tekad kang sarta niat kawula. Kawula mboten trimah menawi namung dados pepatih mapan wonten ing negari Pringgondani. Awit manut pranatan utawi aturan negari Pringgondani. Tedhak turun lanang sing menang dadi ratu. Saksedanipun Kakang Arimba inggih namung kula ingkang dados adine lanang. Brajadenta ingkang wenang nglungguhi dampar keprabon negari Pringgondani paman. Bagus, bagus. Dadi wis bunder sing dadi tekad panggonmu bakal mbalela marang Pringgondani. Sampun paman ya. Kurawa sing ana mburimu kulup. Kurawa bakal uyung-uyung anyeng kuyung nganti tekan piye carane anak Angger Brajadenta bisa jumeneng ratu mapan ana negara Pringgondani. Ngaturaken panuwun Kakang, muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Dina iki kanggo bukti. Dina iki kanggo bukti yen para Kurawa bakal mbantu marang anak Angger Brajadenta. Gugate anak Angger Brajadenta tumuju mapanane Pringgondani bakal didombani kelawan para Kurawa kang wis samapta ing gati sawega ing diri bakal gugat Pringgondani amarga sing pantes lan mentes dadi ratu ing Pringgondani kuwi dudu Gatotkaca ning anak Angger Brajadenta. Matur nuwun paman senguni. Kumreh Kang Bala lumares Budaling prawadya kuswa warna-warna busanane saking prawadya abrabusana swarane rame gumuruh beda ombake Yo yo yo. Yo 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 yo.
Raja
Yo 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 yo. yo yo yo. Yo yo. Ah, hi. Otis. Hey, boy. Oh, hey, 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 Hey. Ah. Hey.
nyung saraning wadya kang lumampah kumpul sajur watata tanjarup dene Rama parna ang dwaja miwang bending ungkung aresang haswatama kang minangka cucuk ing prawadya bawa menika menawi kula sawang Raden Kala Bendana ingkang nembe kundur saking kasatriyan Glagah Tinunu kados pundi Raden menapa Raden Brajadanta sampun dipun kanthi wonten Pringgondani hanyekseni anak Mas Gatotkaca anggenipun badhe kawisuda jumeneng Nalendra mapan wonten ing Pringgondani. Iya, piye Paman Brajadanta wis samapta apa durung? Wih, adalah Panembahan. Luput saka kudangan mrucuk saka gendongan. Kok ngaten liripun kados pundi? Ngene ya Panembahan. Aku wis kelakon ngadhep Kakang Brajadanta. Kakang Brajadanta wis ndak nganti bebarengan lakuku hanyekseni wisudan Ratu Anyar. Ning tinembune Kakang Brajadanta mbalela Panembahan. Kakang Brajadanta ora sarujuk mbok menawa si Gatotkaca kang kajumenengake dadi ratu. Sing luwih mrihatinake Panembahan, ing wektu dina iki Kakang Brajadanta bakal ngrebut bali panguwasa negara Pringgondani. Janjane aku wis ora kurang-kurang anggonku ngelingake nanging Kakang Brajadanta babar blas ora gagas apa sing dadi kandhane Kala Bendana Panembahan. Iya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Kok saged ngaten penggalihipun Raden Brajadanta. Lah ya mula kuwi kaya winalik sing dadi rasaku kok Panembahan. Aku ora gumun bisane Kakang Brajadanta mangro tinggal kaya mangkono sabab kasatriyan Glagah Tinunu mau ketekan sang provokator Pati Sengguni. Mula Kala Bendana percaya Kakang Brajadanta mesti bubar diurup-urup dikoroki kupinge karo tikus Sengguni. Hanoman malumpat sahampun prapteng witing naga sari.